HP ku ning endi ya, Le? Lah ndek wingi mbok deleh ngendi, Pak? Dek iki bar kok ngarepan kono terus tak cas iki, Le. Lah case ono apa ora, Pak? Ora enek iki. Wah, mosok iku kemalingan to, Pak? Lah iya to. Mosok kemalingan sing dijikuk HP-ne tok to, Le. Lah njaluke piye? Lah kan enek motor, enek TV barang. Kok yo ora sisan kuwi sing dijikuk ngono lho. Kudune mbok bersyukur no lho, Pak. Lah bersyukur piye toh? Sing dijikuk iki mung HP-ne tok, ora liyane. Lah, ono kemalingan kon bersyukur to, Lele. Lah sampean kemalingan HP kok njaluke sak TV-ne, sak motore barang. Ora yo. Lah mau, Sing endi? kan ono motor, ono TV. Ora sisan dijikuk kuwi ngono lho. Kuwi kata-katane sapa? Kata-kata Presiden India. Apa tapi? Kowe ngerti gitarku ora? Mboten nih. Neng ndi ya? Panjenengan ndek pila konser kan ngene Pakno to. Iya. Aku gak kariton mriko. Ora. Wong wingi kuwi aku gitaran nang kene kok. Nah, terus jenengan kayak ngendi? Lah kuwi apa dimaling ya? Nek nyoto-nyoto di maling. Mesti malingnya seneng gitar, Bu. Ah ora. Wong jenenge maling ya apa-apa dijikuk. Ora nembung. Kuwi jenenge maling. Nah, soalnya nek mboten seneng gitar. Mosok ya jikuk gitarin jenengan. Soalnya gitarin jenengan nek didol paling nggih payu 75.000 kuwi. Oh iya ya. Tapi mungkin malingnya kepengen ajar gitar lho, Ndra. Pak Bogang. Pak Bogang. Apa to, Le? Mbok kosek to. Pak Bogang isih sibuk iki lho. Wis jam piro lho, Pak? Iya, kosek to, sedelok. Iyalah, mosok meh ra mlebu sekolah. Lho, Pra, kok urung mangkat? Enteni Pak Bogang kok, Mbak. Lah Pak Bogang cek ngopo? Cek sibuk goleki HP. Ya tak terke wae ya, ndak suwak telat. Wah, petewah no aku. Alah, ayo bintang to. Kalau itu maumu, aku sih yes. Yes. Yo, maikat yo, Le ya. Loh. Prah. Iki cah ki mau. Aduh, lah kok malah Supra ki katut ilang barang ki yo ngopo ngono. Oh ning kene ning Sekupi lho kok sing dijikuk Supra. Kok yamene kok durung mangkat iki ngopo? Bar niki pi. Engko telat neh lho. Alah, wong lagi jaya ini. Karepmu. Bareng ketemu to, Bu? Durung. Kok digoleki tendene Pakno. Ora mungkin enek yo. Lah mbok menawa kariton mriko. Aku iki kelingan banget. Bar kanggone Pakno, aku nongkrong nang kene iki tak nggo gitaran. Jam pinten? Ya kanggone Pakno to. Tenan. Masa aku karo kowe goroh to, Ndra? Ambek menawa nembe nglindur kok, Bu. Kowe iki edan po yo. Oh nglindur gitaran iki yo, mbrebeki tanggane to yo. Wong sampean tau lho, nglindur karo maem. Oh iya, wingi kae iki aku ki ra sengaja tenan. Barang tak mamah-mamah to. Kan ra alet banget wi. Aku mulai jebule sing tak mamah-mamahi kaos kakimu. Lah kaos kakiku mau nyendi, Pi? Oh, kepangan. Karep ngomong ngono tau jane. Mas. Nggih, Mas. Pundar. Dereng iki, Mas.
Sarapan kok? Mboten doyan maem kula, Mas. Ampun ngoten to Mas, mbok ampun seneng nyekso awake jenengan. Kula niku mboten nyekso awak kula nggih, Mas. Guru kula niku dereng doyan mangan. Lah, niku padha wae jenengan niku nyekso awake jenengan. Oh, nggih mboten. Lah wong kula ya ora jambaki rambut, ora jiwiti awak, kok dikira nyekso lho. Tapi nek jenengan boten purun maem, padha wae nyekso lambunge jenengan. Padahal dalam sistem kerja lambung itu harus ada sesuatu yang diproses. Jadi jangan biarkan lambung kita itu bekerja tanpa ada sesuatu yang diproses, Mas. Nah, lah kok mulek kok yontut. Pokoknya intine wae. Nggo sarapan nggo. Mboten, Mas. Oh, masalah kula niku nembe numpuk-numpuk. Dadi ora selera makan. Lah selain Pak Ijo, jenengan gak ada masalah napa to, Mas? Jenengan iku masih senengane nyempulke dhewe sik kok. Kene arep cerita dipedhot terus. Dieling-eling meneh. HP ini jenengan telepon di. Kula niku kelingan banget, Mas. Dicas. Nah, di jasan pundi? Teng omah, Omahe sinten? omahe bekecot. Nah, saiki bekecote ndi? Ngomong bekecot. Omah kula. Wah, yakin? Yakin. Coba digledahi nang ngisor kasur. Lah, mosok teko ngisor kasur to, Mas no? Ya, mbok menawa jenenge we ketelisut lho. Coba tak lihat sik. Nah, Mon. Wih. Iya, Lek. Kowe ngerti gitarku? Murai. Lah ning omah apa enek? Anane aku taekon. Mergo ngomah iki ora enek. Ora enek lagi wae. Mau wis Cuk. Kek loro apa ya, Lek? Kowe wis mbok kabari keluargane? Ora sana aku rene kuwi cengengesan ngono kuwi lho. Aku iki takonku serius lho. Lah piye to, Lek? Lah piye? Lek, Apa? Lek, Ngapa? Lek, Ngapa? Lek. Oh, pisan tak kiwa. So, ora ngerti tenan kok. enten Mas. Wah, sampean iki gawe-gawe ketok. Lah pripun? Oh, kasur sak omah pun kula biyaki mboten enten kok. Etuke malah kesel tok. Oh, sampean iki ya lucu kok. Wong genah kula ning kene lho. Mbok yo njaluk tulung kalih kula. Oh iya ya. Nggih baleni. Baleni napa? Nggih goleki to. Wegah. Wong pun jenengan biyaki HP-ne ora ketemu lho. Oh iya ya. Wah, kelangan geden iki aku. Coba ten kasur ngarep TV. Mboten enten, Mas. Kasur ngarep TV omah kula. Wah, ya mboten mungkin to. Lah wong omah kula kowe mriki kok mosok ngecas tenggene jenengan. Kula nuwun Dan. Weh, monggo. Rene dul. Enek opo? Saya mau lapor. Loh, lapor babakan opo? Keadaan kampung sini sudah tidak kondusif lagi. Tidak aman. Loh, saya tahu maksudnya piye? Loh, wargane jenengan niku pun enten sing kelangan lho, Pak. Wargaku sing kemalingan. Nggih. Kek sapa sing kemalingan? Papine Pandra. Papine Vandra kelangan opo? Kelangan geden-geden. Hobine ilang. Hobine Papine Vandra ilang. Nggih. Alhamdulillah. Kok malah alhamdulillah to, Pak? Ya mergane tak kandhani ya Papine Vandra kuwi hobine kuwi gawe masalah. Mula nek hobine kuwi ilang, ya alhamdulillah to. Keadaan kampung Riwil menjadi tentram. Lan apa jenis rai kula niku Bang Plecet to? Iso. Bang golek masalah? Oh, kuwi Papine Vandra ya. Loh, ya apa sih kon niku? Kok ngono ketua RT karo masyarakate dhewe kok lali ya apa kon niku? Lah kok HP kula iso teng mriki to, Mas no? Malah guyu to. Mesti sampean jiko iki. Kok malah menuduh lho.
Lah wong nyatane HP sak cas kula teng mriki lho. Lah wong sing ngecas ten mriki nggih jenengan dhewe lho, Mas. Ah, ya ora mungkin. Awak ning omah we listrik turah-turah lho. Seko dieling-eling meneh. Mas, kula niku kelingan banget. Kula niku mboten ngidap amnesia lho. Lho malah guyu meneh. Ini ya. Dek bengi lek-lekan ten mriki mboten. Lho, genah kelingan banget no kula. Oke. HP ini dilarang ngedrop. Ngecas mboten. Nggih. Nah, jenengan ini langsung bali. Apa njiko HP sing dicas sik? Lho, lah iya. Iya. Kula niku serius lho, Pak. Lah apa rumangsamu rupa kuwi rupa gojekan. Lah jenengan nanggapine ketoke ora tenanan no. Betul. Lah nek aku nanggapi ora tenanan, ki mesti lek aku jagongan karo kowe. Ki karo turon, kukur-kukur weteng karo sikil. Lah mau nyatane lho, lek aku nanggepi iki dengan cara sikap dan tegap. Oh, sing gukur-gukur weteng kare sikil niku kucing kok. Lah ya iya no. Nah, ngaten iki lho. Lho ngaten iki piye meneh? Lah niku malah karo jegegesan no. Iya, apa mau ora ketua RT no tak Apa akeh? mboten nek kelek kula nu teles males kula. HP kalih cas pun ketemu. Lah sakniki tas enten sing ilang Mas no. Napa, Mas? Supra. Oh. Paling ya nunut turu ning gone sapa ngono, Mas. Wah, lho mboten mungkin toh. Ya mungkin wae no. Atase HP we ya iso ketinggalan ning omahe wong lho. Wah, ini Supra nggih mboten mungkin toh Mas no. Lah kok jenengan iso yakin? Wau niku to. Pas kula ribet bingung goleki HP. Supra niku pengen jaluk terke sekolah. Lah, bareng kula pun mboten gagas goleki HP, kula metu jedul. Leh, Supra niku ilang kok, Mas. Berarti mungkin bocah wis mangkat, Mas. Ora mungkin to, mosok mangkat ora pamitan. Lah, ngopo dadak pamit? Wong pamit to ya ora disangoni wae kok. Rasa pamit sisan no. Ngece. Ngece. Mengapa di dunia ini selalu Konser dhewe, Pak. orang ukur genjrengan tok le. Wah, gitar baru iki. Wah, lah pokoke pangling. Gitare papimu no kok. Oh, mula kok ora asing. Dia bengi lak do genjrengan ning kene to le konser to. Lah papimu wis sambat ngantuk. Tak kon lekar ning jero, malah keturun. Tapi papi wingi sare mriki lho, Pak. Ya ora, wong soal iki aku tangi turu ngelilir ki pas meh subuhan to. Papimu ki ora enek, enake ya mung gitare tok. Oh, mula pas sebulan wingi papi lindur. Nyanyi kalih gayane gitar ngoten niku, Pak. Ya sih, bener sih. Ya.